Hujan itu turun, bukan jatuh. Kenapa? Yang jatuh adalah aku, jatuh cinta padamu. Oh, dereng ajeng uluk salam menawi jamaah dereng tenang. Niki tenggundang wayang kathah makhluk gaib kula krasa. Lah makhluk gaib niku nek mboten kula celuk mangke medeni. Napa makhluk gaib kasih G minor Mas, G minor. G minor. Kopi di mana kau kopi, jangan kau sembunyi, kula nyuwun pokoke niki mangke nek kopi gelas cilik manis kula sanggup ceramah kalih jam. Ning nek kopine ra ana babar engko ceramah setengah jam mawon. Engko kalih alhamdulillah. Masya Allah, nyugui kiai orang nggawa lepek. Alhamdulillah, mula aja ndredeg Mas, pun biasa mawon nggih. Niki kerambil napa tegan? Nek kerambil nginjing kula kok silite kremenen. Berarti panitia tanggung jawab. Nggih. Ya Allah, matur suwun. Nggo, Mas, kalian atau jamaah kersane jamaah yang masih ada di belakang merapat ke depan, tulung jamaah sing telat mboten usah salaman. Nggih. Gon, madhep rene. Kasih E minor dulu, Mas. Percuma saja kau datang lagi, aku sudah tak sudi lagi. Ngapunten, niki swara kula telas, biasane jae biasane. Nek jaene mangke swara kula pulih. Persembahan dari Pak Amin. Mohon maaf adik-adik dipun dampingi. Adik-adik pokoknya dilarang wirawiri teng depan panggung. Nggih. Persembahan dulur ngundang wayang halo. Teng mriki jenek wong sing purian neng-nengan karo tangga. Ente. Wong ya teko. Wong ki rada lemu. Insyaallah krudunge abang. Sing kludunge ireng karo coklat insyaallah luwih parah. Teng mriki nggih jene anak sing wani karo wong tuwa. Sing banter enten. Wonge teko. Wonge nang panggung apa nang ngisor? Panggung. Lanang apa wedok? Wonge linggo apa ngadeg? Katokan apa sarungan? Sarunge bathik. Klambine panjang apa pendek? Kupule ireng apa putih? Nyekel mik. Berarti aku. Makasih. Enggak Mas. Waqalat Ibunda Mirnawati fi dangdutiha, air bunga E minor. Dong. Niki telak kula garing Bu. Meripat rong wot
balung kaya dilolosi orang ditetno babar blas. Keranten ngapunten Yai, 4 dina dereng mantuk. Lari siraum kan maklum laki-laki panggilan. Izin monggo sareng-sareng ngaji tenanan. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Sapa dulur cepit ngundang wayang sing saka omah niat ngaji jenengan lagi berjuang jihad wonten mriginipun Allah Subhanahu. Bahkan man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal. Meneng kabeh. Sapa wong ngundang wayang sing ngaji dilakoni apa ora dilakoni niku ternyata ganjarane khairul laka, luwih becik tumapsira tinimbang jenengan salat sunnah 1000 rakaat. Lewat meneh ayo. Tolong panitia saestu monggo adik-adik sampun wirawiri. Nggih. Niki ngaji teng gondang wayang ngaji sing paling horor. Kenapa? Ngaji nang ngarepe kiai ya selonjor lho. Ya Allah. Nek tongkakmu mulus ngono to Bu. Untung kak teng pledhek ngono dipamer-pamerne. Monggo sareng-sareng dicakep-cakep nggih. Mangan kupat wedange jahe. Sing banter to Bu? Mangan kupat wedange jahe. Jam 4 memang wis sore. Milo ceramah sore hari ini akan saya sampaikan dengan seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Menyang Semarang bablas ndelanggu. Hai dulur ngundang wayang, I love you. Izin Pak Lurah pundi Pak Lurah? Sesuk ning ngundang kula, mbok tulung panitia sing ngarep-ngarep mbok golek sing bening-bening ngono to. Wis tuwek rondo nang ngarep dhewe. Tapi ndak apa-apa, Allah mboten mirsani rupa, Allah mboten mirsani kelambine, sing dipirsani atine. Siap ngaji nggih? Tenan nek dereng tenang kula dereng ngaji Bu. Eman-eman Bu. Yo, harapan Pak Amin mangke jenengan kundur saged ngimbol ilmu sidik-sidik ayo bareng-bareng usaha dilakoni. Izin sebentar madhep rene kabeh. Mangke sore niki tak aturaken 4 perkara Bu. Niki masyaallah. Al jannatu utawi swarga iku mustaqotun kangen rindu gandrung maring wong cepit ngundang wayang jumlahe 4. Mirsani driji kula aja mirsani akik kula Bu. Akik kula sae Bu. Meneng kabeh nggih. Wong 4 niki istimewa. Wong 4 ki sak apik-apike wong sehingga saking apike wong 4 niku surga sampai gandrung kangen pengen dileboni wong 4. Pak madhep rene Pak. Niki hadis niki lucu. Lucune piye? Kudune wong ngundang wayang sing kangen karo swarga. Ning niki luar biasa, swarga sing kangen karo wong ngundang. Allahumma lah mudah-mudahan cinta jenengan maring Allah tidak bertepuk sebelah tangan. Tak dongakne muga-muga dulur cepet ngundang wayang sesuk sida mlebu swarga. Nek sida ya muga-muga sida. Pun siap ngaji Bu, ngapunten nggih, ngapunten nggih. HP-ne leren riyin. Nggih. Pun ora usah nyutang-nyuting kiyaine. HP-ne krose gaya. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin alladzi 'allamal Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu munzilul Qur'an. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul Qur'an. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin alladzi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'd. Ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan. Kunjuk wonten ngarsa Bapak Yai Ibu Nyai, ashabal ma'ahid wal madaris, tokoh agami takmir masjid musola alladzina warasatul anbiya ingkang kula pundi kula suwun doa barokahipun. Sa'adatul zu'ama, Bapak Lurah beserta para perangkat desa yang saya hormati, apresiasi dengan 2 jempol. Panitia, adik-adik saya, Karang Taruna, Subhanul Yaum, Rijalul Ghad diamini. Muga-muga adik-adik saya Karang Taruna teng Cepit mriki insyaallah dados zurriyah minas sholihin sholihat. Ora patek semangat to sayang. Nek ora gelem tak panggil sayang kok semangat to ndel-ndel ngono ae. Parani ada demi cintaku padamu kok Bu. Muslimin muslimat, tamu undangan jamaah pengawasan dalam rangka tasyakur lil ikhtitam atau yang sering kita sebut acara akhirus sanah. Sepindah malih diamini muga-muga ngempal panjenengan wonten majelis menika ndadosaken sababiyah jenengan kula ora muk seduluran teng jumo ning sesuk bablas dumugi swarga. Jenengane rebanan apa grupe? Sonada Sound System. Sedaya ingkang sampun atur pambiyantu, terima kasih atas atur pambiyantu panjenengan. Mudah-mudahan Sonada Sound System dipun paringi laris manis. Pokoknya ngaji sore niki pengen dawa napa cendak? Nek dawa mlebune separo, sing mbok guyon ndi to Bu? Pikirane jorok kae paling kae. Nek dawa mlebune separo, nek cendak mlebune pol. Pilih pundi? Dawa pol. Cakak listrik. Bun, biqadril amkan saja karena pun jam 4 manuk gemak notol grameh ceramah krasa penak ngesuk ngundango. Kula tasih enten sekawan titik teng Jumo Bu. 3 teng Kedu, kalih teng Kedu, setunggal teng Karanggedhong Traji. Niku acara siang halal bihalal. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Amin tak matur masalah anak-anak rumiyin. Meneng kabeh madhep rene. Bejo kemayangan dulur Cepit sing duwe anak kok lebokne nang TPG. Allahumma amin. Anak jenengan saged maca Quran, anak jenengan pinter ngaji, anak jenengan sregep salat, pinter salat, demi Allah meneng kabeh. Amalul waladi amalul walidi. Ganjarane anak niku otomatis diwehne wong tua. Baik wong tua tasih urip, luwih-luwih wong tua pun mati. Ngapunten Bu. Sore niki tak aturi loro mawon perkara akhirus sanah meneng kabeh golek lagu. Bu. Kuburane mriki sebelah pundi, Pak? Dituting. Mriko. Oke, meneng kabeh. Niki teng kitab Mawaidul Usfuriyah sing ngeyel buka dhewe waca dhewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'malal ahya'i tu'radu ala asyairihim wa ala abaihim minal amwat wa in kana khairan fahamidullahu wastabsharu wa in yarau ghaira dzalik qalu Allahumma la tumidhum hatta ta'tiyahum hidayatan. Kula merinding maca niki Bu. Masyaallah meneng kabeh. Jebule ngeten, Pak. Wong sing pun mati teng kubur nika nggih. Nggih. Wis ngono wae. Sapa sing duwe bapak ibu pun sito ngacung? Ya ampun. Oke, siap. Ternyata ngono, Bu. Bapak ibu jenengan teng kuburan niku, Pak. Gering nopo lemu, sugih nopo waras, nikmat opo disiksa. Maaf niku ternyata goro-goro anak sing udah urip teng cepit. Mang catet jenengan kok sedo ibu ninggal anak sregep jamaah, sregep maca Quran, rukun karo dulure, pokoknya dadi bocah sing apik. Maaf Bu, jenengan wis ora iso salat, jenengan pun mati jarene wong, tapi demi Allah Rasul sing dawuh jenengan sedo ninggalke anak-anak sing apik-apik Bu. Maaf Ibu, jenengan saya lemu, saya sugih, tambah ayu, saya seneng bendino entuk kiriman BLT saka anak-anake. Lho domongi kok ning tak walik Mbah, madhepene Mbah. Bapak ibu kok sedo ninggal anak-anak sing nakal, malam minggu mek bior salat ora mangkat, kon madrasah wegah dikandani mangsuli, kon ngaji jane rasudi Bu, Quran sak dalan-dalan ning ora gelem maca. Intine wong gondang wayang duwe anak ora mudeng agama, demi Allah jenengan remuk teng kuburan, Pak. Ora percaya mati yo ayo. Halo. Enten kisah ngeten Bu, niki teng An-Nawazir, teng kitab kuning lho Pak. Syekh Imam Al-Qulyubi mu'alif pengarang kitab niki, kitabe kuandel Bu. Wingi kula bareng maca, ternyata ngeten Bu, meneng kabeh. Enek cerita niku enek rondo niku wedok. Salah apa bener? Lah kok mbok guyu. Teng kitab An-Nawazir niku Pak, enek rondo kuwe wedok tur ora ndek bojo. Lah rondo mau duwe anak 6 tahun, madhep rene. Karo ibuke anak 6 tahun kuwe dilebokke nang TPQ. Gurune ngeten iki, "Le, dalem Pak Guru, tirokno aku tak maca Quran sing banter, sing ikhlas, aja wedi salah." Pak Guru ngeten, "Bismillahirrahmanirrahim." Anak 6 tahun, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Dumadaan Bu. Bar niku rampung, Allah niku ngendika karo malaikat Jibril. Jibril kaget. Podo. Jibril siap 86 Allah. Saiki kowe lunga nyang nang kuburane bapak bocah iki. Kowe omongo karo malaikat mungkar nakir sing lagi nyiksa, kon nglereni, kon nyetop aja nyiksa bapak ibu cah iki. Masya Allah Pak. Lah ada apa Allah? Ngene Bril, aku ya bekewuh, aku isin, aku ra mentolo. Bocah 6 tahun kok iso ngarani ingsun, nek ingsun kuwe maha pengasih lagi maha.
Masya Allah Pak, milo ngeten bukar pulo semuanya saja mendengarkan. Shollu ala Nabi Muhammad. Ayo niki anak niki kitab Ar-Ruh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah yai, halaman 93 teng kitab kula, mboten ngarang kula. Kiai NU niku nek ceramah mesti nggawa kitab. Meskipun kula enten kitab teng mobil ning ben tak gawa, wis apal kula Bu. Ora sombong ning takabur. Bu, ternyata wonten kitab Ar-Ruh. Meneng kabeh, adik-adik diam dulu. Faqad yang qati'u anhul azab bla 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 bla, patang baris kula apal nimbang kowe ra mudeng, sing penting kowe napa matenge ngoten nggih. Tapi demi Allah teng kitab Ar-Ruh 93. Ayo diam dulu. Faqad yang qati'u anhul azab. Bapak Ibu jenengan sing pun teng sare teng mriku Bu. Nggih. Nggih. Ternyata wong sing wis mati niku Pak, siksane mandeg, siksane dilereni karo Allah gara-gara wong cepit ngundang wayang gelem nglakoni patang perkara nggo wong sing wis mati. Masyaallah Bu. Teng kubur niku Bu madhep rene, teng kubur niku Bu. Teng mriku niku kaya teng alam donya Bu, ya ana wong sugih, ana wong melarat. Ben tolak ngrasani dhewe. Kapan jenengan insyaallah budal rono kapan rencanane Ben? Nek kula insyaallah tasih suwe, kula mboten mati-mati wong KTP kula seumur hidup kok wae. Ngono-ngono Bu, ngono Bu. Teng alam kubur niku ora beda kaya nang gondang wayang, cuman amba kono, apik kono. Teng alam kubur niku enek wong seneng, enek wong susah Bu. Enek wong lemu, enek wong kuru, enek wong sugih, enek wong melarat. Dan maaf, fokus dulu. Teng kubur niku Bu, wong apik wis dijajarke wong apik, wong elek dijajar karo wong. Roh niku mboten saged awor Pak. Nek teng gondang wayang wong apik iso awor karo wong. Bahkan jujur teng gondang wayang wong apik karo wong elek akeh wong. Jujur lho, teng kubur wis enek pemutihan Pak. Lho domongi kok Mas, wong apik kumpul wong apik sing jari Rasulullah wong niku urip teng raudhatun min riyadil jinan. Ning wong sing kakean dosa enek azan krungu ning ora teko, malah takon karo bojone kae sing azan wonge teko, melumpuk nang tengah wonge. Wong elek niku disalap karo Allah uripe kaya maaf khufratun min khufarin niron, urip teng lubang-lubang neraka Pak. Dadi ben nek mleboki neraka ngerek nyelentiki ngeten iki Pak. Insyaallah Bu. Sik meneng kabeh. Lah wonten kitab Ar-Ruh dipun jelasaken hubungane karo TPQ. Meneng kabeh. Wong mati niku leren siksane, wong mati niku mandek siksane. Siji, nek anak teng gondang wayang sregep menghadiahi waosan Al-Qur'an. Enten yasinan mboten mriki? Pak Amin dalem Mbah Putri kula pengen yasinan ning kula ilate kaku wong Jawa Quran gak iso maca babar Latine. Latine kok matane wis ora nggo kacamata ora jelas, menengo. Yuhsarul mar'u ma'aman ahbabta. Jenengan yasin tahlil kok selalu rawuh, ora iso maca muk meneng wong babar blas gak iso maca. Jenengan meneng ngerawi yasinan, jenengan dianggap wong sing yasinan. Allahumma amin. Setunggal golek lagu tak urut kiriyen. Wong mati niku siksane napa wau mandek, sing nomor loro dislameti bareng-bareng. Nek bahasa agama disedekahi. Lu tak terangno. Sing nomor telu, wong mati niku leren siksane sonada. Sing nomor telu, macam rene. Maaf. Didongakne bareng-bareng. Sing nomor papat, wong mati leren siksane dibadalno haji.
Jenengan sakniki sugih, wong tuane jenengan riyen larang dhuwit, jenengan pengen mikul dhuwur mendem jero. Carane pripun? Jenengan teng biro haji umroh paling 10 juta, Pak. Sing budal wong liya, sing haji wong liya ning ganjarane nggo bapak ibuke panjenengan. Allahumma paling 10 yuta, Pak. Niku haji badal. Nek haji reguler memang 20 juta, ning antrimu 50 tahun. Wis mudar kowe, Pak. Rodok sugih haji plus 450 juta, antrine 10 tahun. Jenengan ngesuk langsung budal sesuk bar Sawal. Niku jenengane haji furoda 900 juta nang Mekah Madinah 20 dina, tawaf, sa'i, ngelempar jumroh, dikawal karo askar dengan pengawalan VIP. Jenengane kaji furoda ning 900 juta. Wingi adik kula budal. Sinten? Raffi Ahmad. Ora percaya to bocah kae. Ambuh. Aja muk gelem warisane ning gak gelem mulyakne wong. Izin, Pak. Mangke jenengan rawuh niki siap kupingi panas, siap. Nah, ora alas-alasan to. Jenengan sing rawuh niki mangke siap krasa tersinggung, siap. Kurang banter, siap. Demi Allah mangke jenengan mesti uga sing tersinggung mulih ngaji dong gremen ngendalan kae sing ngundang kiai niki sapa to sikak ngono wae ngene. Lho, kula kok ngerti sikak to? Kula omahe Jombor Jumo. Ning 98 kula mun pindah teng Solo. Dadi nek ngundang kula tarife tetep Solo, aja Jombor. Gandeng kae lah Pak Amin, Pak Kiai kan asli Jombor wis kae sithik wae, Rasudi. Pun, sebelum 4 ini Pak Amin terangkan nyanyi nggih. Siap nggih? Bu. E minor, iya aja banter-banter Mas. E minor Mas nggih. Siap. Lagu ini ngemut pitutur ngeten, Bu. Habib habibaka haunamma asa ayyakuna baghidoka yaumamma. Ngerti mboten artine? Wis tak bedhek ra mungkin mudeng kowe. Mosok nggih sedap tata-tata riyen. Bu hadis mosok to Mas. Aku mikirnya rada terganggu nek ngoten niku. Arumasane ceramah terus jeplak to. Bu hadis wae artinya ngono. Cintailah seseorang yang kamu cintai sederhana saja. Karena apa? Boleh jadi orang yang sekarang kamu cintai besok jadi musuh terbesarmu. Ning bencilah musuhmu sederhana saja. Sopo ngerti wong sing mbok gedhingi sesuk dadi kekasihmu yang selama-lamanya. Allahumma purian kena ning aja luwih saka 3 dina. Lho, aturane ngono, Pak. Maka wakola Bang Haji Roma Irama fi dangdutihi. Ya. Napa zamiri kohi? Muzakkar huwa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antuna ana nahnu. E minor. Merana memang merana kalau putus cinta. Ayo merana memang merana kalau putus cinta. Berduka tentu berduka kalau gagal cinta, tetapi jangan sampai jadi putus.
Ibuke ngono ibuke. Apik tenan kiyaine ngono. Ya nek rego nek rupa to wek. Mosok kiai ngene 2 yuta. Sekedap. Kecamatan bisa. Tuh. Kecamatan belum bisa. Sini kecamatan. Laku ke nyangoni piro? Nyangoni pangestu sapa wong iso. Aku ora butuh dongamu. Hari ini al-fulus yuhyin nufus. Mafil fulus mangfus. Bun, sallu ala Nabi Muhammad. Bun, angger gelem tak jak ngaji kowe ning lagu apik-apik, Bu. Luar biasa. Bu. Bu. Ngantuk dereng? Ngantuk yuk. Izin Bapak, kula ngadeg nggih. Niki arah ambruk-ambruk rasane Bu. Tapi saya yakin annasu yamutuna ala ma asyu wa yub'asuna ala ma matu. Mang catet. Allah niku nek mateni jenengan biasane dipirsani kebiasaane apa jenengan. Lho domongi kok Bu. Jenengan kok istiqomah jamaah titenono ben matene pas jamaah lho Bu. Domongi kok. Tukang suling ben matene pas ngemut suling. Domongi kok Bu. Bun, Allahumma sholli ala Muhammad. Sik, satu keterangan dulu, dangdutan melih nggih. Nggih. Kalau Mas, sing lagu niki Mas. Rumah yang megah, bermobil mewah, itu tujuan banyak manusia. Apa itu Mbak? Judulnya apa itu Mbak? Nek mboten saged omong ngurung iso kita maksimal. Dereng nggih. Dereng saged. Kelalen wong iso kok kelalen. Mbon iki bolo-bolo kula kabeh, Pak. Mbon mangke kita dikodril amkan mawon, nek dereng iso jangan dipaksa, malah mboten maksimal. Nggih, mbon ngijing tak WA, tak share lagu. Wis lagu biasa wae engko, wis ora usah kan. Niki izinkan selama ini sing mengomik kula tok, liyane meneng. Lanjut. Izin kowe tak ngopi riyen nggih. Ini yang muni seger-seger tak balang gelas kowe. Lambe-lambe ngono ki lecek-lecek memang kok. Karo kiai kok wani tak santet tenan kowe, Bu. Kurang gula. Sing gawe iki sapa niki? Ya Allah. Menyang teraji mulai jam 1 wetange kopi rapate Allah tenan Pak ngapunten nggih kula 4 hari ini ceramah Bu panggung sing paling megah teng mriki Allahumma ning rokoke ya paling elek nang kene sak bungkus tok lho Pak. Biasanya loro kok telu biasanya Bu. Niku biasane mriki luar. Jam 6 matamu jam 6 ora iso. Kowe ra mudeng buteng Solo niku ceramah niku tarife per menit lho Bu tak kandhane Bu. Bun, sing NO udut harus udut. Ngaku NO kok urung udut, urung sah NO mu Pak. NO ki nunut udut. Nggih pengajian yo NO, narik urunan. Lho nggih mboten Bu? Bun, ken mboten kantor-kantor. Aja poken guyon. Guyon boleh, tapi guyon sing mendidik ngoten nggih. Ibu jenengan sing di wong tua bapak ibu demi Allah Bu jenengan pengen nyenengi wong tua teng kubur Bu siji carane pripun dihadiahi waosan al kok wis lali ya ayu ning oon wong ngene iki Bu
dihadiahi waosan musik ayo Pak Mudin ngapunten Pak Mudin Pak RW Pak RT teng mriki mawon teng cepet mawon ayo manggo Pak apa yang Pak Amin katakan tulung jenengan nek ndongakne Bapak Ibu khususe niku aja mek online ila ruhi ila arwahi niku sae tapi demi Allah kala-kala offline kuburane Bapak Ibu mangparani beda to Pak Amin sangat beda wonten kitab I'anatul Thalibin yai ayo madangaken sing nate mondok wonten kitab I'anatul Thalibin niki syarah Fathul Muin teng mriku dipun dawuhaken ngeten meneng man zara qabra abawaihi au ahadihima summa qara ayasin ghufira lahu bi'adati zalika harfan Allahumma man utawi sapane wong iku ziarah sapa man kubra ing kuburan abawaihi wong tuane loro man au ahadihima utawa salah sijine summa nuli qara ayasin jenengan maca yasin ghufira lahu dosane wong tuwa di ngapura sebanyak dosa yang ada di huruf surat Quran surat Yasin. Alhamdulillah meneng kabeh pisan kas sapa wong cepet sing ziarah teng kubur jenengan kok maca Yasin di pusaran Bapak Ibu jenengan ngeten iki ya Allah kula aja maca Yasin ning ganjarane Yasin nggo Bapak Ibu kula Bapak Ibumu di ngapura dosane sebanyak huruf yang ada di surat Yasin sing dawuh Kanjeng Nabi teng pundi teng kitab I'anatul Thalibin juz 2 alah mbuh rame wae kok lambe nek lambe wedok ya ngono kae Bu padahal wong pira kae ngalahke wong 70 wong lanang mula teng mriki ngapunten Pak madhep rene nang kene niku nek macul ngapunten jenengan macul wong 5 ning beduk wis entuk 2 kotak sebabnya apa? Wong lanang kuwi nek macul ora omong-omongan lah kok ora omongan lah cangkeme seseli udut wong wedok ndaut ki buyuh lagi entuk setengah dino ki mek entuk entuk 2 meter Bu setengah dino sebabnya apa? Ndaut ning karo ngrasani tangga lambe-lambe kerudungan rungokno nggih mboten sallu ala Nabi Muhammad Bu nomor kali tak singkat mawon mangke kula ajeng matur sing 4 golongan mangke sing nomor 2 sapa sing di wong tuwa sing pun sedo jenengan pengen menghadiahi sesuatu yang paling apik ngleren siksane wong tuwa nomor 2 maaf diselameti nggih tulung mudah wayang manggaris bawahi nek nyelameti wong tuwa kuwi aja mok 3 dina 7 dina 40 nyatos mendak 1 2 terus 1000 terus bar rumangsamu nek wis 1000 bar gak iso hol iki kiai nek wong biasa pengeling-eling rasa kemaki wong biasa tukang ngarit tok hol pengeling-eling nek teng Solo ngoten niku Bu dadi sing duwe wong tuwa ngapunten nek wis nyelameti 1000 tulung engko enek 1220 ngono lho domongi kok anak loro napa Mas kok masang teratak 1500 anak nomor 3 1650 semakin sering diselamati didongakno demi Allah wong ahli kubur saya seneng Pak maaf Bu tulung jenengan sing kagungan wong tuwa diselamati nggih disedekahi nggih enten cerita meneh Pak teng Anawadir dalam kitab yang sama enek wong tuwa loro niku mati ninggal anak lanang ki godil cetil bakhil mbedidil utalatil permen karet pentil kotot-kotot mentul-mentul guambir broto wali kapsuludar tlutuh sembojo albotil jangan dong gandul jangan dong kates telo buleng Pak
ngentut diwadahi samar diambu wong kok Bu. Mangan ki kacang ijo Bu. Angger mangan kacang ijo disurung banyu putih, ngesuk ngising kan je utuh, kumbah meneh pangan meneh. Astagfirullahaladzim. Lah enek wong tuwa madhep rene duwe anak lanang ning godile kaya wong ngundang wayang. Begini wong tuane ngeten iki, "Le, mbok kowe aja godel-godel to le mesane bapak ibu menung kubur rekoso." Begitu tangi turu mak gregap. Esuke cah lanang mau, Pak. Maem tenggen lor Tegong enten Lamongan niku, Pak. Aku langganan rono masalahe. Dadi Tegong jembatan tengah-tengah kan enek bebek goreng niku. Sing lanang niku tuku teng mriku, Pak, gandeng godel, Pak. Pas mangan ngoten niku Pak enek kucing. Ndase, rine, buntute diguak wene kucingnya nggo bapak, nggo ibu. Ndas gereh, ndas pindang Bu. Ning nang atine diniati nggo bapak ibune nang kubur. Begitu ndalu dhek turu diimpeni karo bapake. "Le, matur suwun ya, mungguhmu eri gereh kowe cilik mungguhmu, ning gedhe mungguh bapak nang alam kubur." Oh. Bu, meneng kabeh Bu. Mang titeni teng kitab Wasiatul Mustofa niki Bu. Sesuk nek jenengan sida mlebu surga, muga-muga sida amin. Saurenge mlebu surga ki nek gapura gedhe Bu. Gapura gedhe tulisane ngene. Wong godel dilarang titenono mangane Pak Amin. Lah nek wong cepit pengen dadi surga, dadi ahli surga, aja godel-godel dadi wong lomo gemati. Nek ngundang kiai iki nek nyangoni aja eman-eman. Nanggap jaranan wali 7,5 juta kok. Ngundang artis bergoyang erotis wani bayar 5 juta loh, kiai apik ngene kok 2,5 juta. Nah aku wis ngerti di staples kok weh. Wong bolone Pak Solikin kok weh. Yakin wong kene mesti takon Pak Solikin, "Pak Amin iki mbok dandang dhuwur pira?" Ngono mesti. Bu, nopo nek nyedekahi nyelameti wong tua sing wis mati niku teko endi dalile? Rawahul Muslim mboten mik sahih Pak. Ken mantep jenengan. Inna ummi uftulitat nafsuha walam tusi wa azannuha law takallamat tasaddaqat afalaha ajrun in tasaddaqtu anha qala na'am. Golek dangdut. Rasul, ya sahabat, ibu kula niku ingin mati mendadak Rasul. Lah gandeng ibu niku sedone mendadak mboten wasiat babar blas. Kang mongko kula niku apal sifate ibu. Ibu niku lomo tur sugih. Kula yakin Rasul nek ibu niku sempat ngendika sakderenge mati, ibu mesti akon anak ken sedekah. Matur Rasul, ya sahabat, kula sebagai anak pengen mikul dhuwur mendem ibu teng alam kubur, kula tak sedekah bangun masjid, kula tak sedekah bangun pondok pesantren, kula tak sedekah ngaspal dalan nggo wong kampung. Ning ganjarane tak niatno ibu teng kubur, napa dugi to Rasul? Rasul ngendika, "Naam." Naam ki nek ngundang wayang, iya teko. Lagu mboten? Lagu mboten? Dangdut napa campursari? Dangdut. Anyar apa lawas? Anyar durung tadi. Lawas lali. Ya Allah. Ibu ngose Mas, lagune sing rada romantis wae Mas. Ngene wae. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wasiqa lan den giring sapa alladzina wong-wong akeh. Nguyuh meneh. Astaghfirullahaladzim. Harus nguyuh mboke kaya sak anake kae lho. Nah, aku mudeng ngono ki. Nak ayo ngadeg, Pak. Ibu diternguyuh gen dikira anake sing nguyuh. Padahal mboke kena guyune engkuk cerit nguyuh ya Allah. Ngeten. Allahumma sholli ala Muhammad. Godang wayang halo. Cepet halo. Masih hidup?
sesuk jenengan nek mlebu swarga niku Pak mboten ijen-ijen ning rom ayo tok rom lho wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hale zumara rombongan Pak jenengan umroh wae wis haji wae mangkat ijen ayo tak jamin kesingsal kowe Pak niki urusan swarga wis ngono wae Bu sepele wae lek party angkae wong enek kae lek party ya bojone slamet wae wis to bojone slamet dalem Pak Amin kowe tak sangoni pripun Pak Amin kowe menyangon nang Semarang golek ana pasien sedulurku nang lantai 7 kamar 114 tak jamin Bu kowe mangkat dhewe ora iso tekon alamat saya yakin jenengan mesti kleru nang kamar jenazah Bu niki urusan surga lho Pak dadi sebilah malih F mayor Mas F mayor terorero Pak kula tak matur halo halo wong wedok mriki sing galak karo wong lanang ya enten jujur jenengan nek mangan ditunggoni mboten wong lanange bisu kabeh kok piye jane ya Ibu oh Bapak ngono kae seramu tuh belas wong lanang Pak halo Pak jenengan nek dahar ditunggoni nek omong bojomu nek omong karo jenengan basa belas nek karo lurahe basa mbok tukane apa karo Pak Lurah kowe engko tak kaya bocoran Bu Allahumma sholli ala Muhammad saged nggih lagu yang kesekian kalinya teruntuk lambe-lambe jilbaban madhep rene ojo pernah jenengan main-main dengan ini Bu ngapunten saapi-api ngibadahmu nek kue tumbak cucuan tukang adul-adul karo tonggo ndak mungkin masuk surga berani menjamin Pak Amin wonge enten wonge gawe nang kono kae wonge enek gayane panitia seragam gelange gede lah mlakune mentel tenang sing ora seragam tenan Bu kae seragam urung lunas katakan Ibu enek aku roh kok pas ngono kae ya Allah monggo diangen-angen pokoknya jenengan dilarang banding-banding nih antara ini suara ini kiai ini karo MC nih jelas Baina Sabang sampai Merauke wong MC ini modal cocot masalahnya MC kok suaranya elek ora payu Pak nggih mboten ben sing mlebu neraka ya MC ngeten mikir iki kok padha biyen aku kan nuduhke balang kebaikan weh pun sallu ala Nabi Muhammad waqalat ibunda Ida Laila fi dangdutiha ku nanti dirimu di pintu surga sonata alam seorang diri ku tak sanggup hidup bila tanpa engkau sayang vokalis nyambut kami dalamnya curang gelisah kau kaya cinta apalah artinya intan dan permata kalau hidup tiada beralaskan
agama. Jangan kau tinggalkan aku. Saya Pak Awon jujur. Awon apa saya? Sae. Jenazah kabudalaken. Masya Allah. Kulo ajeng berikrar, kulo mestine nek jam 5 rampung dirimu iso salat asar. Nek kulo jujur wis jamak takdim wis tak kosor. Wong kumbengi acara Kebumen ning mboten ceramah mancing. Lho ngene kan delok mobil kulo alat pancing pun kebak wong 5 sing budal mangin dalu saking Solo wong 3 ngebis. Dadi nyambut gawe iki sing santai wae Mas. Wong nyambut gawe iki ora marakne sugih kok Pak. Lho domongi kok Pak. Jenengan pirsa, jenengan goto, jenengan segep nyambut gawe, ndak ada jaminan jenengan kaya. Nek nyambut gawe kok sugih, wong jumo ora nek wong melarat Pak. Betul. Salat kowe ora ana hubungane karo sugih, Bu. Nek wong salat kok sugih, niki sugih kabeh. Ayo aku tak takok, sing sregep jamaah kae, wong sugih apa wong melarat? Wong melarat, hidup melarat. Hidup melarat. Loh, ngosik to Pak. Jenengan aja ndek penemu ngono, pengen sugih, salat to beda urusan. Halo. Wong ngundang wayang niku nek cara pinter Pak, aku tak takon. Jenengan nek cara iso Pak, sapa wong ngundang wayang sing ora mati-mati? Aku tak takon ayo. Dokter, bidan, mantri, ngerti obat, ngerti penyakit. Lah, cerdas. Tangga kula niku ngapunten Bu, masang plakat dokter spesialis mata ning beleken ae Bu. Dokter spesialis jantung matine serangan, dokter spesialis kulit gudigen Bu. Niki menandakan Bu, awake dhewe gak iso apa. Wong ngundang wayang ayo, aku tak takok, sapa jenengan nek cara jenengan iso, klambine sing paling apik sapa? Penjahit. Wong penjahit gawene klambi wong apik ke model-modele apik-apik kok Bu. Ning penjahit nggih kula niku nek metuke dasteran karo kalungan meteran. Lho betul? Mila izin Ibu izin Bu, salat kuwi mboten nggo sakniki ning sok. Nggih. Nggih. Mujahadah mboten nggo sakniki sok. Mula wong pinter niku duwe iman. Napa wong ngundang wayang kok segep salat? Jenengan pinter, besok masih ada hari yang langgeng. Maka jangan korbankan dunia yang hanya permainan ini demi napa? Akhirat Bu. Hidup di dunia sementara, takkan abadi selamanya. Bertobatlah segera, janganlah kau tunda. Ini panggung sandiwara penuh tipu daya. Mangke mawon Pak. Halo. Kulo kan sering ceramah nggih. Wingi bar mulih saka Kalimantan, wingi bar mulih saka Lampung Bu. Nek menurut jenengan jujur, kula sering ceramah, nek nang omah, kula sering nyeramai bojo apa diceramahi? 100. Kula niku hebat pas ceramah nang omah getak bojo, goblok ndadak. Termasuk sing ngarep-ngarep ngene iki. Napa wong wedok gampang nek nyeneni wong lanang Bu? Wong wedok punya satu ciri napa? Nek menyakiti ndak pernah ingat, nek disakiti ndak pernah lupa. Kuwi kelakone wong wedok. Masya Allah, shollu ala Nabi Muhammad. Mas, E minor Mas. Mikir blok. Allah lali ulah. Saya tak ngopi dhisik gen eneng inspirasi Bu. Bu, E minor.
vokalis ya. Son sistem maju. Oh ngeten nggih. Son niku son. Niku son. Nggih. Ya. Betul. Nek ngasih kamu namanya nafkah. Aduh. Ya. Matur nuwun Pak Yai. Sukses semuanya. Berkah barokah Duitku no selalu. mobil masalahnya. Oke. Iso jawab pertanyaan Pak Amin tak tambahin 500. Mbak siapa namanya? Naila. Oke, Mbak Naila, Oke. maaf nggih. Menurut Mbak Naila niki mboten udan. Allahumma. Amin. Menurut panjenengan hujan itu turun atau jatuh? Iso jawab sesuai ekspektasi Pak Amin 500 cash. Aku ora ndelok jawabanmu blok. Hujan itu turun. Hujan itu turun atau jatuh? Turun. Alasanmu? Turun. Turun dari langit. Jawabannya Cak SD. Waduh. 1 poin bener, hujan itu turun. Maaf, hujan itu turun, bukan jatuh. Kenapa? Yang jatuh adalah aku, jatuh cinta padamu. Oh, guyon ngono ki rono. Mbon matur suwun nggih. Oh, untu semang dipageri barang ya Allah Gusti. Sing arek nyolong untu iki sapa to Naila? Bojoku tak larang budi begel ki Bu. Arek nyepok ketut mudar no. Insyaallah. Izin ngapunten nggih. Berbagi rezeki jajason Mas 100 ojo ngeslot nggih. Nggih. Mboten mbas rokok mawon. Ngapunten. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah emang aku bojomu. Wah. Niki anak-anak saya semua ini Bu. Dato pun berapa kali kita ketemu? 2 kali. 3 kali malahan no. Ngisuk neneng tak job jenengan nang Temanggung. Ngono wae. Nek neng job aku ora larang-larang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe udut merokok apa to Mas? Oh ambune ra karo-karuan. Rokok apa? Astagfirullahaladzim nyo. Guang nyo. Tutuk ambune sengak ra karo-karuan ya Allah. Pun lanjut mboten? Pun oke, seberapa jam lagi? Bu. Piye carane jenengan ngendhek siksane wong mati? Siji, dihadiahi bacaan Quran. Pak Amin dalem kula mboten iso maca Quran. Gampang. Jenengan mang maca Al-Ikhlas saoke-oke. Al-Ikhlas kok ora apal, ya golek surat sing ora pate ikhlas. Ngono. Nomor 2, ayo didongakno. Ayo bareng-bareng. Ayo sing nomor 3, ayo disedekahi. Sing nomor 4, sapa ndi bapak ibu pun sedo. Sing nomor 4 Bu, nek sugih badalno haji. Niki materi pertama hampir 2 jam. Kudune nek cara kula ceramah ngapunten, begitu kula transit ora samangan, langsung ceramah gen wektune akeh ngono. Mun tak pesen iki wau Mas Solihin niku jane kula pun dugi Magelang, monggo acara dipun mulai, mangke kula dugi niku langsung ceramah. Tekan kene iki muslimin muslimat, acara pertama pembukaan. Walah, pun mboten napa-napa. Allahumma sholli ala Muhammad. Materi nomor 2 masih ada 2 lagu luar biasa. Ayo adik yang krek-krek niku mang dikandani kan. Nah, kok nang jero to. Oh sing di omah. Ya wis ora wani aku. Utut monggo. Mbun, Ibu. Mbun gandeng papat niki apike ra karuan tur butuh wektu sing dawa, tak ganti mawon. Ngeten mawon. Pak Lurah, izin RW, pejabat desa teng pundi mriki? Bundang wayang. Oke, perhatikan dulu. Halo. Nek pengen desa Cepit kuwi full barokah, kebak rahmat, Allahumma. Nek ngundang wayang ora enek musibah. Ngapunten, Pak, madhep rene nggih. Teng Cepit niki, Pak, enek tumbal cacahe 3. No domong hadis qudsi malah halah ngono kowe. Oh, tak parani tenan kowe. Niki bahasane Pak Amin omong karo wong Jawa gen lebih penak ditampa. Jenengan Jawa napa Gibas? Gembel Pak Jawa. Lho nek Jawa aja ilang jawane. Mriki nyadran enten. Tenane lho.
al muhafadzatu alal qadimi sholeh wal akhdhu bil jadidil aslah. Tradisi diuri-uri, budaya ayo ojo ngajak ditinggal, adat istiadat diopeni selama niku mboten bertentangan kali Al-Qur'an. Sip meneng kabeh. Teng mriki niku nek tumbal Bu, lah tumbal telu niku jenengan mboten ya Allah, tumbal mau kok jenengan ora openi, Allah rak nurunkan musibah teng mriki. Halo, niki hadis qudsi lho Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ngene iki action. Mula pas gini aja dipoto, ayo kontainer tukang konten kan kontainer. Engko pas ngene aku di stop, dilebokne TikTok judulnya kiyaine nguntal mic ngono awas. Niki live streaming Mas. Mboten. Lah ngesuk sing elek-elek dibuang. Aku yo nyonyor gara-gara wong ngono kuwi lho. Bu, inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban. Allah niku wis geding delok polah tingkahe wong cepit. Allah wis gak seneng, wis jengkel ndelok pola jenengan. Endi buktine? Ayo jujur teng mriki sing tiktokan karo sing wiridan kata pundi? Sing ngamal karo sing ngomel kendi? Sing syukur karo sing kufur kata pundi? Sing salat karo sing maksiat jujur kata pundi? Nek pengajian karo dangdutan mesti semangat sing Allah niku geding delok polah tingkai wong cepit. Terus nopo rencana Allah ajeng nurunaken musibah teng mriki. Ngosek niki hadis qudsi Bu, aja guyu. Lho, musibah niku macam-macam Bu. Gagal panen. Sakniki Pak ngapunten, sing paling rekoso dadi tani lho Pak. Arak tandur-tandur sawah ora subur, garap sawah ora barokah, nandur gedang ilang, nandur lombok tombok, nandur terong colongi wong, nandur panili ra tau badi, nandur mbako kacau. Nggih mboten Bu? Sekarang wong saking angel golek barang sing halal, akhirnya wong kok sumber lawang. Wong ngundang wayang niku prinsipe al halalu qalu wal haramu qalu. Kaya ning ngarit nyunggi suket ning tengahe gedang. Telo. Enten boten? G minor. Banyak orang minor niku E minor mawon. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Besok garap nggih. Garap 1001 macam kali pesta pasti berakhir. Wah apik tenan lagune Pak. Bu, musibah niku kathah. Diseneni bojo ke musibah, gagal panen ke musibah. Ngapunten Bu, ngapunten, ceramah ora dirungokne ke musibah. Lah kula tak matur setunggal mawon madhep rene. Allah wis ora seneng delok wong ngundang wayang, terus Allah rencana arak nurunake musibah teng mriki. Tapi jangan khawatir. Idza nazartu ila ummari buyuti wal mutahabbina fillah wal mustaghfirina bil ashar wa saraftu azabi anhum. Sapa wong sumber kok sumber lawang meneh wong nggih ngundang wayang sing kersa nglakoni 3 perkara niki Bu. Musibah kalis, musibah adoh teng sumber teng gondang wayang diganti rahmat hidayah. Allahumma syaratin jenengan kudu nglakoni 3. Sore niki 1 mawon, sing 2 ngundang maneh. Tolong 1. Pak, halo, jenengan pengen golek duit gampang, ora semangat, pengen panene melimpah, mriki pengen dadi dosa sing tentrem. 1 syarate idza nazartu ila ummari buyuti, masjide, langgare, musolane kudu rame nggo jamaah.
masjid sae, musola gede, azan pol bantere, WC wis bablas. Jujur sing banter, masjid semono gedene, nek subuhan cagake karo jamaah kathah pundi? PR njenengan. Aja nyalani sapa-sapa nek desa mriki dihancurkan sama Allah banyak musibah. Sebab napa? Masjide gede, musolane gede, langgare sae ning ora ana isine. Teng mriki kula yakin niku masjid musola niku. Musola kene nek tarhim subuh Mas. Assalatu wassalamu alaik. Ngoten nggih. Ngandel wong kaset tok. Delokon sing adzan, Pak. Allahu akbar. Wah, lu azan karo watuk lho Bu. Ngapunten, sing tukang azan ngacung, cepet ngacung tukang azan cepet. Endi? Pak, sapa niku? Tak sapa? Muadzim. Muadzim dadi muadzin. Masya Allah, Pak Muadzim izin nggih. Khamsatun atmanul niku. Wong tuwek ngono kuwi. Astaghfirullahaladzim. Lah terus cah nom-nom niki do nandi? Pak Muadzin mirengaken Pak. Khamsatun atmanulahumul jannah. Niki teng kitab Tanbihul Ghafilin. Wong 5 niki Bu, wong 5 niki Bu, sesuk entuk rekomendasi tanda tangan Rasul kudu mlebu swarga. Sapa salah satunya? Man azana fil masjid min masajidillah. Tukang azan jenengan dijamin surga. Ning sak salate. Adzan terus mulih. Lah kok ora salat to, Din? Lah jane Pak Amin adzan tok ya gak ngono. Lho, mula tukang adzan kuwi iku wae, Pak. Ora diganti-ganti. Kenapa, Pak? Tukang adzan entuk apa aku tak takon? Ora entuk apa-apa. Sesuk entuke kowe, Pak. Pak Muadzin, jenengan. Nggih. Niki dina napa niki? Senin. Sok Rebo tak ijazahi. Jenengane adzan maghrib sing teko wong 3, adzan isya wong 2, subuh malah imame senggel. Tulung sok Rebo jenengan jam 09.00 esuk takon adzan. Sing banter jam 09.00 esuk. Mula wong ora sok salat lah ngruduk nang musala kabeh. Karo nggo pentungan, "Zim, wedan kok piye?" Lah niki tenang. Lah sing edan sapa? Kowe tak celok maghrib ora teko, isya ora teko, subuh babar. Napa aku adzan jam 09.00 esuk malah teko? Sing edan sapa? Ah masing mburi-mburi, yo edan bareng yo ngono kae. Lho, Pak Muadzin, izin Pak Muadzin, madhep Pak Muadzin. Izin. Golek penumpang angel ra karu-karuan. Mula napa mboten kiyaine, mboten imame sing dijamin surga, muadzine ngesuk keterangane teng kitab dawa ngundang tak jelasno. Bu, kembali ke ngantuk dereng. Lanjut. Pokoke tak pasrah jenengan makin nek ora salat asar mboten dosa kula nggih. Kuwanen. Jenengan dereng nate maca anu kok kitab nganu Bu Irsyadul Ibad Bu. Meneng kabeh nggih. Tak critani Pak, ya Allah Pak. Teng kitab Irsyadul Ibad niku enek wong tuwa niku ndek anak loro, nomor 1 wedok, nomor 2 lanang. Lah teng kitab niku dipun critakne Mas MC, mbake wedok niku mati. Lah adike lanang ngapunten ngedusi, ngafani, nyolati, ngubur. Begitu rampung ngubur mbake niku Pak, tekan omah iki gagap-gagap sak jin, dompete ora ana. Padahal Bu nek jarak zaman sakniki niki miliaran Bu dompet niku. Kan apa? Surat berharga. Digoleki mubeng-mubeng gak ketemu, akhirnya napa? Dhek yakin berarti dompetku jeglok pas aku ngubur mbakku. Jam 2 bengi Pak teng kuburan. Nguduk kuburane mbakne. Tapi apa yang terjadi Bu? Dompet ora ketemu. Jebule mbake sing wingi mati jenazah wis dadi mawa. Irsyadul Ibad lho Pak. Mbok karo mlayu deh. Mbok, apa le? Mbakku mbok, anak wedokmu piye? Badange dadi mawa, Mbok. Aku tak takon, Mbok. Mbakku ki piye jane? Jane apik ki le jujur wonge. Ya karo sedulur ya apik ki.
Oh iya Lip, ibu kelingan. Apa Bu? Mbakmu kekurangane siji napa? Seneng sering ngentengne wektu salat. Maghrib mepet isya, luhur mepet asar, asar mepet maghrib. Ngono wae sok badange dadi mawa. Apa meneh sing ora salat babar? Modar kitane. Halo. Pak, sholat nggih, jamaah nggih, setunggal. Nek sumber lawang ya Allah Gusti. Ora nek jahe ngeten iki Bu. Ora patek fokus Mas. Nek cepet pengen ora nek musibah Allahumma. Siji Pak, makmurkan masjid. Nggih. Sing sregep salat mriku niku Pak Pak sapa mau Pak Muadzin sing sregep salat mang titeni mang catet ora kudu sing omahe cedhak musala lho, sing cedhak musala kadang-kadang mok nginguk tok wis enek wong urung ya ngono kuwi lho. Ngapunten Pak, siji monggo makmurkan masjid sing nomor loro ibu mawon. Bu al mutahabbina fillah, syarate mriki ados saka musibah, syarate nomor loro guyub innallaha la yanzilu rahmah ala qaumin fa innahum qati'ur rahimin. Allah ora bakal nurunaken rahmat teng cepit nek teng cepit iku akeh wong sing tumbak cucukan, tukang adul-adul, tukang fitnah. Lazu to lazu pun gua selera karu-karuan. Gua tak takok ibu riyen, tak tambahi sak lagu. Bu, jenengan tahu mboten atine lara gara-gara omongane tangga? Ora semangat kon nambahi. Jenengan pernah mboten kupingi panas dielelek tangga tahu? Pernah? Lara. Tak aturi ilmu. Ning aja diomongne wong nggih. Ternyata ngeten Bu. Nek enek tanggamu ki memang lambene turah, senengane tukang fitnah, jenengan gak salah apa-apa Bu. Jenengan bener ning memang kelakuane tangga sitok niku wis terkenal nek tombak cucukan. Jenengan kok dilarani? Maaf, jangan marah kau balas dengan marah. Jangan diem kau balas dengan diem. Jangan api kau balas dengan api. Ini nek jenengan pengen dadi ahli swarga, nek dilarani wong carane ngeten, wa ta'fu amman zulamaka, api ono wong sing elek karo awake dhewe. Pisan gas, api ono wong sing elek karo awake. Nah, langsung kae film ya ora iso. Kae lho wonge kae. Ya ora iso. Wong sing elek kono kok aku napik terus karo kono, kan kudune kono sing njaluk ngapura. Nek aku kon ndlosor kon njaluk ngapura ya ora su. Nah, elekmu nang kene iki Bu. Izin Pak, niki luar biasa niki Pak. Niki akhlake Kanjeng. Dadi nek diloro-loro wong jenengan ora salah, nek salah njaluk ngapura nggih. Jenengan gak salah, ning tangga jahate kok setan Bu. Biarkan anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Mengapa kafilahnya berlalu? Karena anjingnya menggonggong. Mengapa anjingnya menggonggong? Karena kafilahnya tidak anjing. Bu, Mas kasih D minor Mas, dirajangi Mas. Tahu sakit hati? Tahu sakit hati? Langsung main gendang. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya, luka di badan gampang obatnya, mudah disembuhkannya. Sakit di hati dibawa mati, obat sulit dicari. Apa lagu ini Mas? Yuk langsung. Ku rasa tak perlu di hati atas nikmatnya teman sendiri, itu sudah semua takdir ilahi. Tonggo suki geger Pak, tonggo tuku ceret mencret, tonggo tuku kulkas awake panas, tonggo tuku piring muring, tonggo tuku kol atine ndong. Enten wong ngeten iki. Kapan dirimu akan bahagia Bu? Wardo bima qasamallahu laka takun aghnan nas. Wis mun bubar, kula mboten penak, monggo bar niki langsung salat asar nggih.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya muhawwilul ahwal, hawwil halana ila ahsani halin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat aina makanu, khususon ila arwahi hadhil qaryah. Cepet ngundang. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna uluman tanfa'una. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setelah lu salam Mbak Naila request lagu pertemuan dua. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.